nambangi bakso iki meneh ketagihan akhirnya ya. Bakso Solo. Arek loro wis disik iki. Bukan. Halo. Apa pengen di sini kan? Sing halus ndek jero ya, Pen. Sing halus ndek jero ya. Kita enak nih. Saya aku ngedoli dhewe iki. Kasihin om deh esnya. Apa sih? Itu es Milo dek. Dek, itu kulit sih. Apa? Aku tolong buka lontong pen iso arep ah.